Rogo Rogo Wijaya aku ketepang ketepang atin taro berkat sama putri satu warga aku Rogo Wijaya aku segera lomarap pemuji segera lomarap temut jantar lagi sausur mas gelaran aku adete turang kakam marakan prajerite putra Dewi sok balawet saking raja kadir Rogo Rogo Wijaya aku prayoga kakati-kati untuk wong ayu waspada jangkamu le Rogo Wijaya aku alo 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 era komplek padengan badan sampai di bangsa kolani balik berkat sama putri sakit baru aku Rogo
Wijaya Agung Cakara saking Pati Bosono Lumarang Temu Jalur Rojo Tedih nonton jaran kepang
atine Raga Wijaya aku iku jaranane solalan jogete saya yang semati para pemirsa kagum semua putri tari kudo kepang kembar nanam sampun mapa andar wonten ngajengipun hantika sami para katang putri saking keluarga besar Raga Wijaya Agung menika anggambaraken prajurit dipun Dewi Sangga Langit wonten ing tlatah Praja Kadiri kang anjagi tepis wiringipun Kadipaten Kadiri sinten tak kemawon kang lumebet wonten ing Praja Kadiri kang boten wonten bapak asmanipun Prabu Amisesa purun boten purun kasuwun bali menika sekedhe sejarah saking adegan tari ekstra putri saking keluarga Agung Raga Wijaya Agung ing wasana imbal wacana untaping prawadya bala sigra lumaksana magita kita paris piak piak siap siaga urip ning
nanging nasibe manungsa kuwi pancen beda-beda. Aku wis ngupaya saya kerja ra tak rasa durung namokke mulya cumane namokne tresno. Apa isih ana wong sing purana apa aku sing rasa pira sing rasake bondo duweku mung satya lan wani rekoso kanggo bahagia no wong sing tak tresno. Umpama sing ana wong sing purana apa aku apa anane bakal tak perjuangke sakuwaten aku sakuwate raga senajan tenawa nggo wong sing tak tresno. Urip ning donya kabeh dilahirke uta nanging nasibe manungsa kuwi pancen beda-beda. Aku wis ngupaya saya kerja rata rasa durung namokke mulya cumane namokke tresno. Apa isih ana wong sing purana apa aku sing rasa pira sing rasuke bondo duweku mung satya lan wani rekoso kanggo bahagiano wong sing tak tresno. Umpama sih ana wong sing purana apa aku apa anane bakal tak perjuangke sakuwaten aku sakuwate raga senajan tanyawa nggo wong sing tak tresno. Thank you.
wis raku ya arep jaluk tulung bingung leku nembung tekan sok kapan iso ngendem iki kasmaran tindak tandui kalem rati kawe larange seme gregetake yo ben mung mimpi ora popo dewe teko lan kondo yen tresno pia pie aku pasrah lan liyo laskar rikit aku Raga Wijaya Gum Super Pegone Sambut Cak Siti kerja bareng bersama Adam Ayam Profesional Audio Sound System oke berkat kang YouTuber Apin Channel para pendengar saka kung semawana putri tariku dagebang putri kebar nanem siket sawetawis perkatang putri sakit warga ke waspoko rakyat jaya kedekam gambarakan peran sirit neng adeko saking projek adi ninggal lagi peran sirit pun seliramu sopo langit pria idamanku kau tuh sedikit dari sapa langit aja kita beswiring ibat peranju kadi awe awe rasa neng adeko kau tuh sedikit juga dari bud aja kita kelwantes ibat beswiring ibat kadi badan kadi naliko sasintan saya mawar dengkang tomapat watare peraju kadi orang nyono batan batan aspa aspa dawat perabu abis seso yang ini tadini porana batan porana kadang Bali saking projo kedhi nderekake romo lan ibu amarga kathahipun mule para nata projo sewu negara wakasan mong walengku kang badhe dawuh projo kediri saperlu ayam arku sumane kayu dewi mawar biru saha langit
openono minangka tandha nyata baik dene pangestu tempat-tempat jenengan sambangga perangkat tanggal putri saking warga aku Raka Wijaya ketan sawra hayu kalis lir ing sabu Thank you.